telone wis mateng guys. Sing cilik lah ae. Sepentingnya mbok turuti wong njaluk telo iki telo. Pekno piring no, gue ngencep bentuk ning dhuwur piring. Iya. Lah jalan segede. Telok sak cacing. Jalan segede. Dia ampun tenan. Cek maido. Cek maido pangan wae urung kok mbok paido. Telok sak cacing. Tuh. Wong kuwi ngorong karuan entek jare kok itu. Ngorong karuan entek kok jare telok sak cacing. Oh. Halo. Dah muni sik calodong lho bening wong. Wes. Ngombe dhuwure lho, Cang. Ya. Tuh, kalau ini sak ganti api ini dia. Seurung ulu banyune kok kok jojoh. Petuk. Enak. Keturutan sanggar stelone. Ada urape sama keturutan. Ora pacang sing urung keturutan. Nek kene dhewe ora kok, Mak. Tante mau selurat. Nah, aku lho, Lek. Iya jalukno saiki Ya urung mateng kok ya mene. Wes, 10 panik Wes. mateng. Jalukno saiki. Sing kacange ora pacang ya jaluk. Jaluk nganu kacang saithik nggo nganu ngono Mbah Marsam. Wong njaluk urat. Heeh. Tapi saithik ae ngono. Gur nggo Tante wong ya ora. gur nggo pengin antok nang. Keturutan kabeh yo. Nang kan, Tang? Jere mantuk kan, Tang? Ayo penjelukan. Coba Mbak Ulan, guys. Arep elektrik kan tironan iki. Gabyek yo nek telo. Jero telo dipangan. Indihome enak apa nih anak-anak Indihome. Mangane wak-wak iki guys, mangane telo. Lho. Mangane telo wak-wak iki. Terus jaluk nanti telo bakar. Gede minggu gitu. Yang ngono kuwi nek ngomong tentang kende esuk harus dibakar kende esuk. Sik ben dulu sik. Jelekno. Seret telo iki. Telo seret. Gak wis dicilekno. Lho. Tak telone kuwi mu ya entek guys. Ki mung gentine kok Mbah Kliwon yo Lek yo. Mbah Kliwon ki lagi mulih Urap kan bisa dijimuk. lagi mulai ngaret gletak dengan tak bel. Lagi mulai ngaretke napa? Jen darene dulu ngono, ki mung tekok Mbah Marsam. Wes delemeng ae ora yo. Telo kok sak cacing. Mana bagulangan. Iya, aku bareng. Wong bar mangan. Kacang. Urape teko guys. Gak boleh mambik tuh. Loh, Jare jaluk urap. Ya yo iki. Ya anak. Taek mbok lolohne wong sih. Taek mbok lolohne wong sih. wong urap jare tae. Enak itu. Ini kayak Mbah Kliwon teko. Ini lelaki sak sambil ya. Pedesen ya. Sebentar wis keturutan. Apa? Wonge apa nih? Wes. Sita iki lho Sita. Ngono mang jaluk. Wis keturutan, guys. Wis keturutan intine njaluk telo wis enek. Mbah Kliwon. Kalau Pak mbok goleki. Iki lho, mung mbok goleki.
Kalau Pak mbok goleki. Apa? Oke mulai ngarit. Yo ngarit mau. Menang wing geser oleh wing gede yo so. Tandane kono wae kok so. Ngarit aku baru mulai ngarit. Mangan no. Emang jaluk urap, jaluk telo bakar. Hah? Laka ae tri nang kono. Tri wis nang kene. Dikirane sampe emang gendruwo ya. Bukan. Nah, ini lho sing Mana apa kuwi? Jaluk urap kacang, jaluk telo bakar. Memang kok iso jaluk urap ya, Mbak? Telo bakar kok gendruwo jaluk telo bakar. Kalau bakar enak deh sok. Ken mabuk iki nganu, Mbah. Ayo balik ning kono lho kaene sik enek loso iki sapa lho? Loso sapa Mbak Kliwon ro? Jarene bocah nangis ae. Bocah nangis kok gak dimeneng kowe. Iya sampai esuk ya Mas ngomong ngono. Piye apa ngono iki? Jumpa. Loso iki sapa, Mbah? Sing diingeti kono lho, Mbak. Pojok ngono ki lho. Wong kono gak ndang aleh-aleh pojokan ngono. Loso sapa loso? Apa yang mergo ngrambyang tok ngono iki? Dari bocah nangis lho kayak ana tela loro bilang meneng. Bendul balik, wong apa kayak gendong pakane matane bendul. Wis apa? Roy, apa li? Jenenge sapa jenenge? Ngarit kok. Jenenge sapa? Iya, Mak. Kliwon. Lho Pak Sumi ki ya wis ero. Wis ngerti nek Pak Sumi. Kangen mbok delok, Mbak. Gaweane ngarit. Nek sore, nek esuk kerja nek maten. Nek sore ngarit. Lah duwe pedet pemerintah iki kaya diopaini yo. Aku duwe pedet pemerintah. Diopeni. Duwe temen dadi akeh. Angger diopeni dadi akeh. Jarene Mbah Kliwon iki menganu. Piye Mbah? Jare sampean. Biasane piye, Mbah? Nek tira nek anu yo tak urungi tirone yo. Biasane nek sak bare tirone apa wae golek apa sendok? Kae lho. Nang ada ku lho. Tirone yo biasane yo seminggu nang Nang kocane nek kene. Godril tuku sepeda iki lho, guys. Mobil lagi tak dandan wis ngono wis padane kok. Lah terakhir tukune second rupanane saka ngono. Pira 100 ngene iki? 100 Enggak bungkus ya, Mas? 700 Dik. Enggak bungkus. Oh, Kudu uang ini Mbak Pia lho. ini kok papi aku ngandek. Alah anyar to tukune. Berarti tukune wis suwe. Oh, alah tak kira ya apa jenenge lagi lah rupanane wis bolang bonteng kok ngono kok. Ora di mutek-mutek kok. Maaf guys, Mbah Kliwon takon mindo ki mengke karo nubar Mbah Karno Telo. Mbah Marsa mau. Wih. Rupane wis heli ngono, Bu. Makasih Bu Yoe. Tasnya Hasil dikasih tas, makasih. tas, makasih. Sehat selalu, Sehat selalu, panjang umur, panjang umur, murah rezeki. murah rezeki. Dadah. Dadah. Seneng ya Zil ya? Seneng nih. Seneng. Enek apa jenis? Tasnya enek apa nih? Anak cappuccino assassino. Gambare Terus yang merah apa? Kapten Amerika. Tapi tadi sini kita tak. Jogi sini ketemu pensil. Yang warna hitam kayak cappuccino assassino. Enak penghapusnya. Mana penghapusnya warnanya ya. Apik. Oke piye? Perasaane Mbak Yung piye ini? Kok lho. Mbak ane kaya mbahane sing diopeni ini terus piye? Perasaane piye? Enggak atuh. Perasaane wong dhewe. Lah yo. Ngono ki wong bento kok pinter.
Kok mangan ditakoni. Ya Allah. Ya. Tak bisa main kok. Ngulu rendang kok ngulu watu ya dadine ya. Ya Allah Gusti, piye iki guys, endi mbok rek bento ngene iki piye? Mungkin ndang mau dhewe. Wis tak omong bolak-balik. Ndang mulai. Ndang piye wis piye. Kalau pengen bareng. Aku gak mempan. Aku sopo lah. Ngomong ora iso ngoni kok. Ngongkon mulai. Kowe wis sing anake. Alah bas guys, kayak Pak tangi terus janter lelap gitu lagi Pak Eko. Hari libur ini. Kau wasel coba Pak hari libur juga. Jadi istirahat Pak guys. Ya ngono ya guys ya, makasih support dongane, semoga-moga ki doa sing terbaik kae guys kanggo mbae ya. Emang jaluk telo digolek bakane telo. Jaluk urap kacang ya ndelalah nek wong tironan nggone Mbak Wulan wis dijalukne urap kacang. Soale sing dipenjaluki wis enek kabeh iki karek siji, triping telo. Yo, jaluk triping telo bareng kok tedah malah kloloten malah kok enak-enak Kok gebrakane. niku apa? Lanteng. Ngene Mbak Puji ngene Mbak Pipi ku lho. Apa nek? Kitela hadang lho. Lah, gila ya padha ae kitela kuwi. Kok biaya andek mangkon teko getas nang getas. Ora. Urung. Lah ngene Mbak Pipi enak yo kitela kuwi lho. Engko ben Ica ben tuku kitela lali kitela ya padha krepek telo lho guys. Wes Ndak bali nomon ndi Sri? oh, kayak balik. Ya ngono ya guys, pok donga terbaik wae ya guys ya kanggo Mbak dan semuanya. Mak Acih semuanya, pok isone mok donga dinunga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang guyu guys, masuk sebenarnya nek uteke sumpek mentok nekek makku. Astagfirullah. Gak pareng guys. Dosa. Gila. Guys, ki entuk pekone desa. Makasih ya, Dek. Nggih, sama-sama. Terus tak endum saiki oh gawe sekilo karo gambeng. Ambal pindho manggung gawe iki. Wah. Sing kacang tumbak iku tak nggo Teronan. Heeh. Sing kacang pindho aku dipamuk dhewe, lha jare Mas Acih ngajak melekan. Jam 12 ngorok paling kok. Nek ning nggonku, alah aku ya sak jam 12 ngene. Pak Su ora ngarah kuat mbak esuk. Nek Mbah Kliwon saiki engko. Terane sesuk berarti. Nggih, iki engko Mbah Kliwon nggih. Nggih. Pak Su sesuk ngarep budi karo Pak Su guys untuk pae. Makasih Dek ya. Nggih, aku ki rumah masak ngopo dinda terus kuping lho. Iya lah wong sesuk ya wis. Wis griseni ayo Bu, aku wis setengah 7 wis mangkat nang sekolah ayo. Rasa tenang blas. Sing montore Pak Su mah ngobos terus go ning pasar. Kon kayak anak elek waris iki titipan kok ngene Mbak Yuni. Mbak Yuni sing tunggal ngirimi Dinda. Heeh. Oh alah, dikon ngene ponakane dhisik, ponakane Pak Sudes. Iya. Alhamdulillah, lengkap sak bukune. Iya, sak apa pensile. Seneng lho. Pensile sing Nggih, alhamdulillah, makasih ya Mbak Yuni. Niki mengken sapan yo Mas aku Arek sampean ae. aku pe masak-masak. kalau Apa sampai engko ben ambek Pak Su wae ben syuting Pak Su. Nggih, makasih matur suwun Mbak Yuni, niki rezekine sampun kula tampa, engko sok kapan-kapan ben diterno karo Pak Su. Makasih nggih, muga-muga jenengan sehat selalu panjang umur, dimurahno rezekine, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Amin. Kok tasno dioyang-oyang ngalor ngidul ngetak ajis tak ampuk rek wong rek. Keteng. Panen to kiriman tas takon WA, langsung takon WA Mbak Yuni iki tas iki kanggo sapa ae sak menembane men. Iya. Iya lambe iki lali radi omong iki. Lah kadung diusung teko kono iki video diupload ngene Mbah Pomoy Mas kuwi sing biru ngene lek wasis. Lah sing waris. Lah terus sing abang nggone
apa jenenge lek pri ngono. Lah sing cilik karo sing ireng kuwi nggone asri lho. Tak ujar-ujari wong gregeten aku. Oh, alah batinku ponane Pak Susopo. Kok ora mikir nek Riko. Ya kuwi. Bocahe sing weneh Mas Nino. Kelas piro saiki cara munggah kelas piro iku ya? Tang lu mau piro? Loro nang kelas 1. Piro pakai? Pas kuwi. Iya, warnane lah yo warna cowok. Biru. Kuwi. Oh, Pak Susopo. Kayak enak guys lho. Kok pasar ya tak jawani HP tak kon nyoncong dhewe saiki. Pasu. Yo. Gawe bareng-bareng aku. Ya sedang dia nomor gawe kengko nomor gawe. Saponane sik Mas. Heeh. Makasih. Aku yang makasih. Pakai guys. Oke teman-teman ya alhamdulillah dhewe seneng omah. Sudah di rumah sekarang. Makasih buat komen-komennya ya tentang Bayo. Banyak sekali yang berbagi informasi pengalaman almarhum atau almarhumah orang tuanya, ibu bapak mbah apa cerita tentang apa sing dialami Mbah Yat kuwi jenenge Mbah Marsam wedok iku ini jenenge Mbah Yat guys kuwi kon ngajekno dan lain sebagainya. Pokoknya terima kasih banyak ya kuwabe sing wis do apa jenenge kayak isaran ABCDZ. Pokok terima kasih banyak komennya panjenengan ya tak waca ya tak apa jenenge ya tak tampung. Pokoknya terima kasih sudah berbagi pengalaman tentang ngurusi wong tua. Nek di delok kok nganune iki yo ketok yo maksudnya memang yo tenan guys kuwi ciri padha koyo apa sing sampean critakno kuwi trah yo memenge gak doyan mangan dadi gaspol mangan, memenge gak seneng mangan kayak dikei telo yo gaspol mangan telo. Terus iki kan aku iki nutup video iki kan aku kan posisi wis ning kene ya. Iki kan wis ning kene. Ica kan ning kono iki wis pirang-pirang dino guys wisan. Ica. Jujur Ica iki wonge dhewe ya apa kelabaan asline gak iso turu. Nang kono kan jenenge nunggoni wonge ya, nunggoni Mbah Yat terus dadi ya untuk sementara waktu Ica kingko ya akeh ning konone guys. Cara paling petuk ya gur ketemu apa nyetori video ngene lebih iki cro gak nginep nang kene sik lho untuk sementara waktu. Cuman sing diwedene engko ki nek pas saiki metu kuwi tok lho. Engko gek malah wonge biasane ngono kuwi kan ngono to guys. Kelimpe ditunggoni gak ndang pamit. Ketika gak ditunggoni dhek pamit rata-rata kebanyakan kan akeh sing ngono kuwi to. Ngono emang ngono kan ya emang ya berarti kan emang ya wonge kan nglimpe ngono rak kok. Arep piye meneh nek dhewe iki bukan kok njaluk bae iki ndang meninggal ki ora. Maksudnya nek arep pamit ya ndang pamit. Soale sing Mbah Lanang ki wis ngomong ngono nek dijupuk ben dadi jupuk ngono. Timbang apa jenenge jek urip ya kaya disiksa ngono. Mbahmu wedok nek dijupuk wis ben dijupuk ora apa-apa. Aku wis ikhlas timbang nyawang ngono kuwi ngono. Timbang nyawang ngono kuwi aku ora tega ngono karwane nek dijupuk wis sing Mbah Marsam lanang ya guys. Karepe kan wong-wong ngene iki ndek kan gak oleh balik kon ning kono karepe ndek ini. Tapi gak dhewe duwe urusan ning omah. Ya dhewe panggah balik ning omah kan ngono. Ngene iki ya mbokku ya los sih guys. Lah piye? Ya kontrol lebih nikmat kuwi meng. Ya ora apa-apa lagian ya dhek mulih ya arepe apa paling gur dramatisir ngono kae. Lapo. Anter cangkeme kok barengan atak. Sing ditangisi apa jembute ngono. Nyawang sepeten aku. Dadi bismillah ya guys ya. Enek sing nyaranke dijanganke kelor. Kebiyoke kelor. Terus anak-anak akeh sing ngabari apa ya ngono kuwi cerita. Ngasih cerita. Bapakku dhisik ya ngono kuwi Mas. Tapi ndang dhisik kan udah cekelan kuwi. Terus di apa jenenge
dia apa dikekno ngombe-ngombe piye ngono jenenge. Ditekokne kiai. Terus dikek omben-omben, terus ge enek terus dhisik. Pertama iki ditekokno wong tuwa karo kancane piye ngono lho terus didone terus mari ngono ki Enek pengapesane lah. pengapasane. Terus mari di ICU mari ICU kan terus meninggal. Lah Terus- kancane barang kuwi sing mari ngomong iku ya kan dulu nyusul. Nek kaya dhisik kuwi ya Mbah Sopong ndek kapan kan critakno ya ngono. Tekok ning gone wong tuwek pengapesane iki nganggo pucuke pupus gedang nom. Nah, kuwi enek. Ben wong kan dicekelan dhewe-dhewe. Nganggo pucuke gedang nom dikeki kuwi langsung pamit ngono kuwi. Terus nek Mbah Kliwon ndek ini lah prediksine ceromono ngangen-ngangene kuwi kurang luwih ya seminggu punjula sithik. Biasane iki nek gak matuk tirone nyedaki tirone kuwi sak bare tirone gang sedelok. Lah kan umate Mbah Marsam leh gadang maksudnya jarak rewel kan mulainya pas tirone kuwi guys. Pas tirone dadi iki tirone wis dilewati. Dadi ini kemungkinan ya kuwi ngono lho guys. Wong ya urip karek punjulane lho guys, ceromono apa nenti mlayune. Ceromono dipundhut jadi ben dipundhut secara apa jenenge husnul khotimah. Ngono ya guys. Ya padha dinunga ya guys. Ngono. Maaf sih buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.